Tanpa masalah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ja'alaha kalimatan baqiyatan fi 'aqibihi la'allahum yarji'un. Bal matta'tu ha'ula'i wa aba'ahum hatta ja'ahumul haqqu wa rasulun mubin. Walamma ja'ahumul haqqu qalu hadza sihrun wa inna bihi kafirun. Wa ja'alaha wa ja'ala lan gawe sapa Nabi Ibrahim. Wa ja'ala lan gawe sapa Nabi Ibrahim ha ing kalimat tauhid, ha ing kalimat la ilaha illallah, ing kalimat tauhid. Digawe kalimatan ing siji kalimah. Kalimatan ing siji kalimah, baqiyatan ingkang abadi. Kalimatan ing kalimah baqiyatan ingkang abadi. Digawe kalimat sing abadi fi aqibi ing dalem anak turune Nabi Ibrahim. Fi aqibi ing dalem wong sing sause Nabi Ibrahim. Di anak turune Nabi Ibrahim utawa makna umume niku wong sing sause Nabi Ibrahim. Ewa ja'ala tegese gawe sapa Ibrahim. Ibrahim gawe kalimat tauhid ing kalimat tauhid. Allati rupane kalimat takallama biha. Kang nglapatno sapa Nabi Ibrahim dia kelan kalimat digawe kalimatan ing kalimat baqiyatan ingkang abadi. Fi dzurriyyatihi ing dalem anak turune Nabi Ibrahim. Fala yazalu mongko ora sisir-sisir utawa selalu fihim ing dalem dzurriyyati Ibrahim. Sapa man wong. Fala yazalu mongko ora sisir-sisir fihim ing dalem dzurriyyati Ibrahim sapa man wong. Yuwahhidu ingkang nauhidna sapa man. Yuwahhidu ingkang nauhidna sapa man Allah Ta'ala ing Allah Ta'ala. Wa tulan aja-aja sapa man ila tauhidihi maring nauhidna ning Allah. Faqaluhu mongko te dawuh Nabi Ibrahim alaihi salam innani bara'um mimma ta'budun. Iku jarene lumaku. Lumaku majrola ilaha ing posisi utawa nggon panggonane lafat la ilaha. Wa qauluhu te dawuh Nabi Ibrahim ilal ladzi fatarani. Kecuali zat sing ngatur ingsun iku jaren lumaku majra illallah ing panggonane lafat illallah. Pakana mongko ana apa majmu'u qaulihi apa kumpulane dawuh Nabi Ibrahim innani bara'um mimma ta'budun illal ladzi fatarani iku jarian iku lumaku. Lumaku majra qaulihi ing panggonan lumakune dawuh Ibrahim la ilaha illallah. Wala hata lan ing atase iki layu kufur den waqafna ala qauli ing atase dawuh Allah Ta'ala mimma ta'budun. Wa quri alan den waca kalimatan wa fi asi bisukunil lam kilmatan wa fi kilmatan wa fi aqdihi bisukunil qaf. Ini masalah qiraah tambahan masalah qiraah. La'allahum nawmana utawi dzurriyyah yaitu yarjiuna iku bali sapa dzurriyyah. Ella alaman menawa-menawa te wong asroka kang nglakoni syirik sapa man mingum saking dzurriyyah. Iku yarji iku bali sapa man asroka bidu'a iman kelawan aja-aja wong. Ya bidu'a iman kelawan aja-aja wong. Wahada kang nglakoni tauhid sapa man. Wahada kang nglakoni tauhid sapa man mintu saking dzurriyyah Nabi Ibrahim. Bal matta'tuha ula wa aba'ahum. Bal matta'tu balik gawe seneng-seneng ingsun ha ula ing mengkono-mengkono ikilah dzurriyyah utawa wong akeh ngono lho. Bal matta'tu balik gawe seneng-seneng ingsun mintu saking dzurriyyah. Rupane ahla Makkah tegese penduduk Mekah. Wa aba'ahum lan bapak-bapak dzurriyyah. Pak senengno ditulil umri kelawan jawane umur wa saat rezeki lan jembare rezeki. Hatta sakolahum sigo nyibukno gum ing dzurriyyah apa dalika mengkono-mengkono kabeh. Enake urip lan jawane umur nyibukno ang kalimat tauhid sanging kalimat tauhid. Hatta ja'ahumul haqq. Sigo teko wong akeh apa al-haqq apa kebenaran ayat Quran utus kebenaran. Wa rasulun lan utusan mubinun ingkang jelas. Zahirur risalati tegese ingkang jelas risalah, ingkang jelas kautusan. Wa yuwaddihuha utawa yudihuha bima ma'hum minal ayat wal mu'jizat. Lan ingkang jelasna sapa rasul ha ing ikhlas risalah bima lan perkara ma'hu kang sertane rasul. Minal ayati saing pira-pira ayat wal mu'jizat lan pira-pira mukjizat. Fakadzaku mongko padha gorono sapa penduduk Mekah lan rasul. Wa samma lan padha darani sapa penduduk Mekah ing rasul darani sahiron ing wong kang tukang sihir. Wa ma ja'a bi sihron lan darani sapa penduduk Mekah mak ing perkara kang teka sapa kanjeng Nabi bi lan ma darani sihron ing sihir. Walidha qala ta'ala wa lamma ja'akumul haqqu qalu hadza sihru wa inna bihi kafirun. Niki kula terangno iki kula sekarang kesipan. Ayat niki termasuk ayat favorit kula masalah tauhid. Ini mun kula niati jauh sebelum niki masalah ayat niki wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibi. Kalimatam baqiyat itu maknanya ngeten, karena kita manusia yang berbentuk materi. Kalimat itu maknanya sesuatu yang dilafadzkan, ya, yang dirapalkan. Cara wong Jawa sing dirapalkan, dilafadzkan niku jenenge napa? Kalimat. Niku rungokno tenan. Satu satuan suku kata atau kodiah, atau bahasa Arab kodiah, ini disebut napa kalimat. Sing dimaksud kalimat teng mriki niku kalimat la ilaha illallah. Niku ora ana sing wujud hakiki utawa ora ana unsur hakiki kecuali namung Allah Subhanahu wa taala. Niki ngendikane pangeran Ibrahimlah yang membuat, nggih, kula baleni malih. Ibrahimlah yang membuat bahwa kalimat tauhid ini akan abadi di akibihi pada orang-orang yang setelah Nabi Ibrahim. Baik setelah itu secara genetik kados anak turun Nabi Ibrahim maupun secara pendidikan, gini kados umat, kados kita sedanten. Disebut wa ja'alaha kalimatam napa baqiyatan fi aqibi la'allahum yarji'un. Niki kula muga kula nak nerangno masalah ini ndredeg tenan. Masalah ini ilmu yang peka sekali. Ngaten kula terangno. Kalimat kula baleni malih. Kados la ilaha illallah disebut kalimatu haqqin. Makanya kalau kita habis tahlil atau wiridan itu mesti diakhiri kalimatu haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut wa 'alaiha nub'atsu insyaallah ta'ala napa minal amin. Ora ana sing wujud hakiki kecuali Allah. Iki disebut kalimatu haqqin, kalimat sing hak sing nyata. Nggih. 'Alaiha nahya. Karena kalimat ini pula kita hidup. Wa 'alaiha namut, dan karena kalimat ini pula kita nanti mati. Terus wa 'alaiha nub'ats, dan atas nama kalimat ini pula kita nanti dibangkitkan. Insyaallah ta'ala minal aminin. Ini kalau terangkan. Kemudian setelah Nabi Ibrahim wafat, terus beliau berdoa sampai dumugi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lewat Nabi Muhammad inilah wonten mandat sing disebut teng Quran qul falillahil hujjatul baligh. Mana kula bolak-balik matur, umpama mau dadi wali. Iku ora kepengin lho dadi wali keramat sing gunane mandi utawi kula kepengin dadi wali sing ilmiah. Sing iso nerangno kalimat napa? Tauhid. Ngeten. Iki kula terangno setunggal. Masalah iki nek sangu mati tenan, iki sampeyan ora usah sapak tapun di swarga dhewe ngel-ngelno aku. Sampai kita percaya syafaate Kanjeng Nabi ora mesti mlebu swarga mergo golek sampeyan kangelan. Kon urip mau kelip-kelip paham ya dadi. Di Kanjeng Nabi sok ben critane ora mlebu swarga mergo umate sing ahli tauhid digoleki. Lah iku nak wonge sing hafal Quran, ngalim waras nure jelas. Napa nure napa? Jelas. Ora kok ngarep kok mburi, dadi cepet Nabi golekne napa? Nak wis boling ora ngalim kasus akeh melip-melip napa? Dene ini ya digoleki tapi ruwet napa? Mergo kok kelak. Kelak wis disebut. Mboten iki tenan. Dadi yauma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim. Iki muni yaquluna rabbana atmim lana napa? Nuruna. Ana sama nak warai kana kanjeng Nabi ben golek sampean gampang nak warai. Dadi ngaten ya. Wong mukmin jeng jenu raine ana nure, tangane ya ana nure. Nah, dari kanjeng Nabi nak norem kepengin jelas, nak wudu disempurnakno. Mulane ketika Kanjeng Nabi lah jenengan kok pirsa niku mati jenengan apa mboten? Kanjeng Nabi jawab, "Inna ummati yut'auna yaumal qiyamati ghurran muhajjalin min atharil wudu." Umatku sok ben raine wudu padhang mergo bekase wudu. Paman aro ta'yutillahu ghuratahu falyaf'al. Mulane wudu disunatno dugi mriki. Bukan ana kene kan urip kene tok, ben tambah terus kene. Mulane wong was-was malah nyemplung segoro. Ben tambah terus. Ngono. Mane wong sing mazhab Syafi'i, sing masuk roksu iku gawil tok, iku ben urip kelap. Ora ana sanade. Itu hanya sah secara fikih tapi tidak ada dalam sanad. Kalau masuk roksu yang ada dalam sanad, wong sahu biru usidun ngeten iki persis ngeten kok. Kula saking guru kula ngantos Rasulullah ngeten sanade. Jadi wa doa musabbihatahu ala musabbihatihi. Jadi wa doa idhamahu idhamaihi ala somakai udunehi. Jadi ngeten. Wa musabbihatahu ala musabbihatihi ngeten. Terus akbala wa adbaro hakata. Iku Nabi nak wudu. Ya aku dhewe ora tau nglakoni iki. Lho ngamalku wis akeh dadi senengane kok niru wong alim. Wong balik ngomong kula nu nganti saiki ya tarawih ora tau genep ya ora sampun. Senengane kok anut wong alim. Nah anut ngalim aja anut bedike. Ngeten kanjeng Nabi ini sanad kula ngantos guru-guru kula ngantos kanjeng Nabi ngeten. Akbalo hakaza ila qafah summa akbalo hakaza. Ini salah satu apa? Marrat. Sehingga yang diceritakno pangeran, nak nur tadi mimpi aidihim terus wa an aimanihim kabeh wonten nur. Wonten apa? Nur. Meskipun wajah wis ana nur, tangan ana nur itu mawon tesih ngendikan yaquluna rabbana atmim lana napa? Nur. Ya Allah, nur kula sempurnakno. Ini sing dimaksud donga kanjeng Nabi, Allahumma al sing mulai amame nuran wa min tahti nuran wa anamami nuran wa an khalqi nuran wa an simali napa? Ya Allah, atasku juga kasih nur, depanku, bawahku, samping kiriku, samping kananku kasih nur semua. Sampai kanjeng Nabi terus donga nutup buat ali napa nuron. Bahkan seluruh tubuh saya berupa napa nur. Lah nanti malaikat, mulane iku rawan rukin kegaruk iku elek-elek. Malaikat itu menyelesaikan hisab seluruh dunia itu hanya sekitar 4 jam. 1/4 dari siang. Berarti kalau hari itu 12 jam, setengah hari kan bener. 12 jam itu hanya 1/4-nya. 6 jam. Pinten? 3 jam. Oh, 6 jam kesuwen. Napa mboten? Itu sak dunya selesai. Karena malaikat main garuk saja, dia pakai prosedur standar main apa? Garuk. Malaikat yo ngawur tenan, pas iku mau main apa? Lah malaikat untuk terus ngeten. Yu'raful mujrimuna bi simahum fa yu'khadhu bin nawasi wal aqdam. Jadi malaikat dikai standar pengiran. Yauma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh. Malaikat mak sing raine padang tenan swarga beli hisab. Nak kelap-kelip rugen cemplung ra rokok. Nganggo paduan. Dadi malaikat tuh gak mau tahu, pokoke standare ngoten. Watas waju napa? Wujuh. Nak raine peteng neraka. Paham ya? Dadi nak sing raine padang-padang sing nure jelas malaikat jelas. Iki jelas swarga kelas A. Ora sing kalbar sing khotim kok sak kliwatan iku sing raine padang kabeh opan. Sing melam-pelip lha iku sing mari repot. Sing repot malaikat napa? Pokoknya nak nure separo. Gusti neraka apa swarga. Sing mari kesuwen niku. Lho boten niki boten kuyon niki tenan. Jadi ya raful mujrimuna fi simahum fa yu'khadhu bin nawasi wal aqdam. Ketika orang mujrimin sudah dikenali jelas raine iku mesum, raine apa? Mesum, kabeh mesum itu mokok malaikat itu. Ngono kula nate nyontokno. Dadi mesti neraka ngoten tak warai cara. Sebenarnya sampean terlatih ngeten. Lho kula betanan kula niku guru ngeten lho neraka. Ah ngeten. Ngeten. Iki jenenge inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fa ya ilal asqan fa hum napa mukmahum ngeten. Itu kok ngeten. Jadi fahum ilal asqan dadi janggut niku dugi dengkul. Padahal niku ditepok. Malah bener wong kono kula kula wong nak mlebu neraka cara kula digrundung banget. Kok posisi pun bal. Paham ya? Lho niku boten kuwi namung ora wedi wong suhune. Tenang mawon, ora ning ngaji sampeyan ono sing nyapa. Mboten iki tenang. Niku digludung. Niku payuk qadu bin nawati lan agam nawati niku bathuk, agam niku delamaan. Jadi nak dicuwancang nganti ro dengkul ku lumayan, langsung puwarang tepekok nganti ro delamaan. Saya melatih ya. Jadi pun budur, pun apa? Lah anak pun budur, terus sepedang ke malaikat. Itu geludung, terus apa? Lah, waliane wong soleh, niku nggih ngoten. Wong soleh ngendikane pangeran. Niki sing asli kok Quran, mboten cerita klenek, mboten cerita klenek. Nak tiyang soleh, niku sima rumpi wujuhim min athari sujud. Kok bathuke ketok athar sujud. Mbok ngetok ireng, mbok iku wong terus nafsir sing nganti ngetok napa? Ireng. Tapi nak neng hadis sahih jelas ora urusan ngetok ireng. Nur sing ning kiamat iki jelas masalah napa? Lah kula setuju iku, lah aku kalah ya saiki aku. Ndak, tapi hadis sahih memang itu masalah nur, ora masalah napa? Ngecap menang ngecap ireng itu urusan masing-masing. Kalau ana sing nyanyian, wah ngetok ireng berarti oleh sujud suwi. Tapi dari sira suara ada tembok mesti ngetok. Repot ibadah digawe pion-pionan ngawur ngomong. Iku urusan masing-masing. Soal ngecak ora urusan apa? Masing. Ya padha bener ya teori ini. Sering sujud yo mari ngecak. Tapi nek misale sujud ning bab yo ora ngecak. Iku wis karek masing-masing cara menafsirkan. Iku urusan manusa, urusane pangeran. Kula niku wong alim urusane pangeran, kula tak cerita sing urusane napa? Pangeran. Pokoke pangeran dia ukuran si mahum fi wujuhim min athari. Terus pangeran duwe instruksi, ini rungokno tenan. Ini semua yang saya pakai di sini hadis sahih. Malaikat, saya mengharamkan api neraka, tak kulu atara sujud, memakan bekas-bekasnya napa? Sujud. Jadi dipastikan orang yang sering sujud itu tidak akan terjilat oleh api napa? Karena prosedur standarnya begitu, malaikat tidak berani memasukkan ini ke neraka. Karena wajahnya ada athari sujud. Jadi tenang, digaransi tidak akan masuk neraka. Tapi ketika ada standar lain yang mengharuskan dia di neraka, misalnya seluruh tubuh hitam. Ya, mesum kan bagian isor, bagian tengah misalnya mesum. Mesum alat kelamin bagian isor, nah mesum meteng korupsi bagian weteng. Gusti itu kan standar wajah, kalau bawahnya kan neraka. Wah, mulai perkara, mulai orang hisab itu. Lha ora rasa wedi, itu pengalaman rasa wedi saiki latihan riyen mawon. Paham? Mboten kuwi iki. Wah, niku mulai perkara. Lah mulai perkara ini terus nanti ada yang dikenal disebut Sonful A'raf yang amal baiknya sama buruknya banding, ada yang tetap banyak baiknya. Ketika banyak baiknya sebagai prosedur standar dilebokno neraka sekadar ngilangkan keburukan. Itu teori standarnya. Nah, teori standar ini bisa dibatalkan kalau memang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyafaatine Kanjeng Nabi niku standar dasarnya niku min ahli la ilaha illallah, bahwa dia benar-benar bertauhid sampai meninggal. Lah tauhid ini yang enggak boleh terkontaminasi, enggak boleh ternodai. Lah kemudian kata ternodai ini ulama terus subjektif. Lah ini kelakuan ulama kadang yang ngeten iki. Mulane kula kadang ke ulama gelem ra gelem kudu tukaran. Padha ulama mesti napa? Tukaran. Jangan sampai tauhid ini ternodai. Lah ukuran ternodai itu terus perkara. Cara Wahabi ini kuburan menodai, jimat menodai, tawasul menodai. Nah itu terus paham. Cara ahli sunnah ra apa-apa, jimat kadang mergawe kiai. Ya terus perkara. Pokoke enak wis cok. Mboten iki mboten kuwi kan cok kata ternodai kan subjektif kan. Orang Wahabi tentu paling anti jenenge menodai tauhid contohnya terus. Ya roh. Tawasul. Apa meneh? Ini kanca-kanca kula, santri-santri kula sing mondok Mekah nak cerita kula masyaallah. Santri-santri kula niku kathah sing mondok Mekah. Niku wonten sing dibekani jimat. Kalian Yitodir niku turunane Bapak Lampar. Iki konten. Sekarang teng Mekah teng kita ini dicek wonten jahe kalian jari ebo jimat apa wae. Wong kabeh jimat pancen aneh. Apa hubungane jari ambek napa jahe? Agak wong Wahabi dipukulin dong, dianggap sirik. Wong sirik kok haram mlebu masjid haram, pokoke haram mlebu Mekah kita jauh lah kan orang daerah tanah tuh. Jadi diinterogasi ring kita. Seorang dijual ke sing Wahabi dia sahabat Rabbi Allah. Itu kata si Wahabi. Lho jebule pangeran yo Allah kok percaya ngene. Itu pangeran Allah kok percaya si. Kalau bocah saged maca muin maca wae. Kita tauhid mau teng bandara napa? Ya kudu diobong kabeh bareng diobong ayo. Tak tauhid manyar jadi kayak mualaf asyhadu alla ilaha illallah alla ilaha illallah. Dadi ndekne iso maca Fathul Muin tapi mlebu Arab ditauhidno kayak mualaf. Aku lagi iki wis maca kalimat tauhid tersinggung. Maca kalimat tauhid tapi lho tersinggung. Mergo dipaksa dikoyokno mualaf. Dan kalau sudah kata ternodai itu kabeh terus subjektif. Tentu orang-orang Wahabi menganggap jimat, tawasul dan sebagainya termasuk menodai tauhid. Sebagian ahli sunnah tentu nganggep enggak. Sebagian kiai di desa adol napa sih? Menawi iso ninja gotri laris. Itu kan lha ini kita sing fakta-fakta mawon sing ora fitnah, sing ora napa? Itu terus masalah. Nah, yang saya sendiri, saya sebagai ulama itu memang menyayangkan vonis. Memang kalau dalam hal misalnya dikatakan bid'ah, khurafat, atau tensinya diturunkan lagi menjadi budaya itu ringan. Tapi kalau dikatakan syirik itu memang berat. Makanya saya itu berkali-kali debat kusir sama orang-orang yang meyakini itu syirik. Ya, saya tanya, orang yang di kuburan itu dihukumi syirik karena tawasul sama orang yang mati. Ya, saya tanya, wong-wong NU utawa sing biasa ziarah sing dilafat ora kalimat tauhid, la ilaha illallah. Makanya pertanyaan saya sama orang-orang Wahabi, bagaimana mungkin kalimat yang andekan Abu Jahal, Abu Lahab dan orang-orang kafir melafadzkan kalimat itu jadi mukmin, kok dilafadzkan orang mukmin malah menjadi musyrik? Itu teori apa yang dipakai, paham ya? Coba balen malih. Kalimat la ilaha illallah kan kalimat sing diomongno wong kafir jadi mukmin. Lah saiki diomongno wong mukmin hanya karena salah letak mergo nglafadzno ning kuburan. Jadi napa? Jadi kafir. Lalu teori apa ini yang dipakai? Ah, bukan berarti setuju terus ngoten terus kok sampean Muhammad mboten kula nggih biasa mawon. Kula darani ziarah tetep sunat. Sunat yo kadang-kadang. Nak sering wis bisnis ini. Mergo ziarah ono selisih ya. Bapak iki rahasia umum. Oh, ora usah munafik, pokoke padha aku kiai ora kok sabuk bodho ni, Pak. Lho mboten iku lho ora usah tersinggung teman. Istighfar, nak salah istighfar aja tersinggung, Pak. Nak salah napa? Istighfar aja tersinggung. Salah kok napa? Salah nu istighfar. Ziarah nak kadang-kadang iki ibadah. Nak sering lho napa? Ora basi ra situ. Misale 12 sing ape berangkat kurang, ora situ kurang. Padahal nak niat ibadah, titik akeh ya ibadah. Nanti niate ora ibadah, tetep itu. Ya ketok asline kan niku. Tapi bisnis itu ya ibadah lah, timbang anak ra mangan ya itu salah napa lah. Maksudnya ora salah nemen-nemen. Bisnis iki napa? Ibadah. Paham? Bon kula terang. Kula niku kalau nglepas jenazah teng desa kula niku, kula biasane tukang nglepas jenazah. Ketiga resepsi rapat itu. Ya akhirat itu paling spesial nak ngomong akhir. Paling mandi kula nak ngomong wong mati. Terkenal. Lah kula pidato rapat iso, ya ora kepengin iso. Nak nglepas jenazah pinter. Kepen eling mati no. Kula niku sering cerita ngeten. Pak Ibu niki jenazah mun kapundhut. Kula yakin jenazah niki nate nglafadzno kalimat napa? Cuma kula nu kecewa, sekecewa-kecewanya. Karena kalimat la ilaha illallah sudah jadi rutinitas. Kita tahlilan misalnya baca 100 kali, dipimpin Kiai Sapa berasa 1000 kali. Ini terus kehilangan keistimewaan la ilaha illallah karena hanya mengejar jum. Tapi setelah kula terangno nggih sadar. Termasuk kesadaran yang untungan saya, kiai-kiai sing biasane nganti 1 semua terus gitu ping 10. Sing biasa mimpin tahlilan. Ya kula terangno. Kalimat la ilaha illallah kalimat yang saat Abu Thalib mau kapundhut itu kata Rasulullah, ya ammi qul la ilaha illallah kalimatun uhaju biha indallah. Pamanku jenengan ngafat mawon la ilaha illallah. Dengan kalimat ini kula jamin jenengan kula syafaati teng ora-ora mahsyar. Dan kalimat la ilaha illallah niku ada satu ayat niku teng ayat qul lil ladzina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad. Abu Jahal itu kafire misalnya 20 tahun. Abu Lahab misalnya kafire 30 tahun. Itu cukup sekian detik menjadi mukmin hanya karena ngelafadzkan la ilaha illallah. Wong kafir itu status dasare mlebu neraka abadal abad. Wong kafir itu status dasare mlebu neraka selawase selawase. Tapi sekali dia bertauhid nglafadzno la ilaha illallah, senajan to bariku dekne zina, bentuk maksiat, itu tetap status keabadian dibuang. Dekne potensi mlebu suar. Wong apapun nakale iku ora ngarah berstatus neraka selawase, asal termasuk min ahli la ilaha illallah. Nah, dengan keistimewaan la ilaha yang kayak begini kenapa kita ngelafadzkan hanya rutin? Ini pancen kula nyesal betul. Sehingga nanti barokah la ilaha itu hilang karena hanya jumlah rutin. Enggak ada dalam hadis la ilaha illallah Abu Thalib macane ping 100 nak mboten gak muni kuota kan enggak ada hadis. Minimal harus sekian ben memenuhi apa kuwo? Enggak, hanya satu kali. Tapi satu kali yang bil ilmi ini disebut fa'lam annahu la ilaha illallah. Lah saiki sing bil ilmi fa'lam, kamu harus tahu itu bil ilmi. Lah ini lewat ngaji ini kula terangno. Carane bil ilmi itu gampang. Ini ku diyakini mulai dari kata kalimat. Kula warai carane tauhid waras. Kemudian rasanya apa-apa kalau paham gitu. Men swarga dhewe-dhewe mawon. Dadi luwih cepet orang tente. Tenan tentenan sakake kula, paham. Sampeyan tenang ae posisi diuntungkan. Oh. Lah tapi kula kan repot. Lho, sampeyan ora arep-arep sapa kula. Sampeyan yo ngajine ngene-ngene wae kok harus iman dhewe ora. Carane ngeten. Dan ini musalsal ila Rasulillah. Carane ngeten. Sampeyan tuh eling-eling nak tau ra ono. Misalnya saya ini kalau penanggalan lahir tahun 70. Berarti sebelum tahun 70 saya tidak ada. Ketika saya ada itu ya tidak atas kehendak saya. Ini ku lewat kalimat Allah Ta'ala pun terus saya ada. Ketika saya ada nanti saya mati ya di luar kehendak saya. Tahu-tahu saya dimatikan Allah mati. Ketika wis jadi bangkai, jadi lemah ning gone kuburan ya ora iso kepengin tangi. Bangkit lagi ya karena kalimat la ilaha illallah. Ini disebut kalimatu haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut wa 'alaiha nub. Kalau begitu berarti kita ini tidak menjadi unsur penting di dunia. Sing unsur penting teng dunia namung Allah Subhanahu wa taala. Dengan demikian kita yakin perane Allah taala, nggih, perane Allah taala. Jangan sampai kita dibodohkan oleh rutinitas. Mengenai kalau gedeng rutinitas memiliki ini. Jangan sampai kita ini dibodohkan oleh rutinitas. Misalnya ngeten, yang contoh nyata. Ben sampean tahu kita dilatih. Saat jenengan iso kerja, terus kemudian punya uang mau makan, bisa nanak nasi, bisa mengambil nasi, bisa ngambil gedang goreng, ngambil teh. Itu terus muni ngene. Aku mangan, iso mangan, perkara ini bisa ngambil nasi, ngambil teh. Nah ora ya ora iso mangan. Dan aku nak mangan punya gizi, punya energi. Kalau tidak makan, tidak punya gizi, tidak punya apa? Energi. Kita ini karena mengalami rutinitas yang puluhan tahun begini, terus mengatakan, kalau makan dengan tidak cara itu, terus kayak kita tidak punya energi. Makanya Allah itu tersinggung. Kenapa teori itu yang dipakai? Mbok manusia itu eling wa id antum ajinnatun fi butuni ummahatikum. Semua pakar sepakat janin yang ada dalam kandungan ibu itu sudah makan dan sudah keasupan gizi. Mana ikhtiarnya janin itu? Berarti kan kita ini pernah punya reputasi bahwa kita pernah hidup dan makan tanpa dengan cara yang sekarang ini. Jadi di zaman kita jadi apa? Janin. Kenapa? Reputasi Tuhan yang bisa memberi rezeki janin, kamu gagalkan dengan yang sekarang. Jadi kamane koyok mokal. Koyok mokal saiki kira mangan ra wareg koyok mokal. Lha iku Pangeran tersinggung. Senajan kowe prakteknya ya lesu tenan wong kowe iman pas-pasan, tapi Pangeran tetep tersinggung. Tersinggung. Ana wong kok yakin nak ra mangan mesti lesu, Pangeran tersinggung. Kata mesti mari Pangeran apa? Senajan to mbok alami ya ngono tenan. Mergo Pangeran tetep statusnya innallaha ala kulli syai'in qadir. Makanya ada yang cerita kewalian, ini cerita kewalian. Bareng Abdul Qadir latihan dadi wali. Karepe iku kepen lesu 40 dina. Jenenge latihan 3 dina wis lesu. Jenenge napa? Latihan. Lan akhirnya dadi raja wali ya ono sing silae, napa ono napa? Dari kepengen tirakat 40 dina ra mangan 3 dina wis lesu. Nah, aku ya setengah hari wis lesu iki. Abdul Qadir wis dawa pinten 3? 3 dina lesu. Ini walhasil mbok salat 2 rakaat tiap lesu salat. Walhasil lewat keramatnya beliau mbok Pangeran muji karek istilahe ana wong liwat nggo roti dikekno ndekne. Ya Abdul Qadir khud ini dimakan. Bareng dekne ape mangan niku faizan ana rika itu satu surat ditulisi. Ya Abdul Qadir, makanan itu untuk gizi bagi hamba-hambaku yang lemah. Sing aku ngekeki kekuatan lewat mangan. Wa amal aku ya hambaku sing wis kuat-kuat, sing yakin aku iso ngekeki kekuatan namung mangan. Iku ya ora usah mangan. Patar kalmen itu lebih ampun-ampun dibuat roti itu sholat meneh waktu. Nah, dia kan wis niat dadi wali kok. Perkara roti gagal kan emang. Yo pinter lah kan sampe Qadir yo pinter. Wis metu 3 dina kok gagal dadi napa? Lah awake dhewe kan setengah dina ya. Ya seperti wali. Iku wis nak mangan ngentekno teko. Lah iki nak kamane men dadi wali kok wae buka mau ngombe tok terus diterusno ra mangan. Iki disebut tata wisol. Butuhe iku memutus napa? Memutus siang dan napa? Malam. Kalau nak wisol langsung kan hukumnya haram. Mun kula balik teng cerita. Sehingga Abdul Qadir itu yang penting beliau tetap tertanam bahwa Allah itu tidak butuh syarat untuk wong niku wareg iku kudu mesti napa? Senajan to sing kita alami niku mesti nak ra mangan lesu. Nah, nak sampean misale tanglet, yo Gus, nak sing kula alami nak ra mangan lesu. Nak ora wong wedok syahwat, nak roh dhuwit seneng mripat ijo terus piye? Gampang teorine kowe tetep wali tapi kedunyan gampang tak warai. Aku ora iso goblok tenan berarti niki tak warai carane. Ngeten carane. Ya Allah, jebule kula niku menungso. Nak ra mangan lesu. Jadi jenengan membuat saya banyak ketergantungan. Aku tergantung ning gone bojo, ning gone wong wedok, tergantung ning gone makanan, tergantung ning ini. Betapa lemahnya saya karena serba tergantung. Memang zat hakiki yang tidak pernah tergantung itu jenengan. Jadi sebenarnya Allah itu maklumi, tapi kata jenengan itu jangan dibuang. Allah itu maklumi. Karena kalau sampean berteori, wong nak ra mangan mesti lesu, wong artine makhluk lah. Nah kalau wong artine makhluk berarti sampean mementahkan teori ini Pangeran di mana kowe sebagai mukmin yakin ana jenenge malaikat. Di mana kowe yakin malaikat tanpa mangan, tanpa ngombe sehat. Malaikat ora tau mangan energen, ora tau mangan vitamin. Iku ngangkat Gunung Merapi kuat. Mulane Pangeran mangkel mek wong mukmin nak salah. Lho kowe iku iman mbek malaikat, kowe ya iman nak malaikat kuat, kowe ya iman nak malaikat ra mangan ra ngombe. Tapi kok darani kowe dhewe nak ra mangan ra ngombe ora kuat. Padahal Pangerane padha, maksudnya Pangeran paham. Jadi goblokmu mareni ngono, maksudnya cara Pangeran goblokmu iku napa? Paham ya? Jadi kok jajal gak buka ya. Paham ya? Tapi ora usah lara langsung mati, dadi gak ngel wong. Nah lara ngel-ngel wong ngobatno barang. Paham ya? Jadi artinya apa? Ketika salah akidah ini pada seorang mukmin, Allah lebih tersinggung. Lah iya wong mukmin ora iman, Allah di kawula jenenge malaikat. Malaikat itu gak mangan gak ngombe tapi di kekuatan sing super dah. Malaikat iso ngono kersane sapa? Lah manusa di kelemahan doyan mangan iki yo kersane. Lah maksudnya Pangeran, kowe wis mangan lah, ya yakin krana rezekine Pangeran. Makanya mangan senajan to rutin, tetap kon donga. Ya Allah, karena rezekimu aku bisa makan. Wa ala rizqika aftartu. Tetap disuruh ngisnatkan itu, mensandarkan itu neng kekuasaannya Allah Subhanahu wa taala. Ya di sini ini kadang si Abdul Qadir ngendikan mlepuk terus wong sing ra paham dari si Abdul Qadir ngalang-alangi Nabi. Sajane sing didhawuhna Abdul Qadir normal, cara padha waline normal. Tapi wong sing anti si Abdul Qadir terus mengkritik itu dianggap satu syirik. Aja ngendikane normal, wong mau ngendikan gini tok. Wong kula nu apal manakib, meskipun ra sering maca nggo manakiban. Saya ulama dadi ora potongan orderan titik niku mboten. Dan tangga saya roh kabeh nak ora bagianku ngoten. Ini gini loh, Abdul Qadir kalau mau makan, pernah beliau suatu kali ngendikan, saya ini kekasih Allah. Sehingga saking cintanya Allah ke saya ini tidak pernah makan kecuali ada titah dari Tuhan bihaqqi alaika kul. Dan saya tidak pernah minum kecuali ada titah dari Tuhan bihaqqi alaika isyrab. Orang untuk menafsirkan, wah Abdul Qadir koyo nabi-nabi yo, mosok ape mangane ngenteni instruksi kok Pangeran. Ape ngombe ngenteni kok instruksi. Kan Abdul Qadir ngendikan bihaqqi alaika kul wa bihaqqi alaika isyrab. Demi aku Pangeran, saiki kowe mangan. Demi aku Pangeran, saiki kowe ngombe. Terus orang yang anti Abdul Qadir nganggep itu satu keangkuhan. Satu kata-kata sing koyo katane corona. Padahal normal. Wong mukmin biasa lah sak bayi-bayi TK TPQ. Mesti ape mati ndongane piye? Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Atas nama engkau aku iso urip, ya atas nama engkau aku iso mati. Padha kowe urip mangan ya bismika akul, bismillah akul, wa bismillah u'alif, wa bismillah uqab. Benernya sama semua kan? Atas nama Allah aku iso ngarang kitab, atas nama Allah aku maca buku, atas nama Allah aku iso mangan. Bedane Abdul Qadir terus bedane apa mek sampean? Coba sampean gak mlebu nemen-nemen muni bismillah terus mangan. Ape turu muni bismika ahya, bismika. Terus bedanya apa? Kan normal saja kan? Wah, ya. Artinya saat Abdul Qadir ngendikan bihaqqi alaika kul wa bihaqqi alaika isyrab, normal nopo mboten? Normal kan? Paham ya? Tapi kenapa menjadi polemik kontroversi lah? Wong NU dhewe kan iso jawab. Karena mana kitanya ndak sering urusan ilmiah. Ya ndak semua orang NU, tapi rata-rata ngoten niku. Manakiban identik pokoke entuk iwak pitik. Ya repot. Sebetulnya manakib itu normal saja. Secara tauhid napa? Lho nggih to, bihaqqi alaika kul wa bihaqqi alaika isyrab itu apa yang enggak normal? Sama dengan anak-anak kecil kalau mau tidur bismika Allahumma ahya, bismika wa. Lah tauhidnya sendiri. Sing dadekne sampean sampean selamat nganti ila yaumil ya. Terus kula misalnya ape mati, niku nggih ra grogi. Kuwi ora usah misalnya gara-gara ape mati terus piye yo alam akhirat, alam yang tidak pernah saya kenal. Terus formatnya kayak apa? Tapi sebenarnya piye? Seakan-akan kamu seorang ilmuwan, seorang analis yang bingung ngadepi akhirat. Saya ini grogi karena belum pernah saya alami. Selama ini yang saya alami kan alam yang saya kenal. Iku Pangeran nanganya gue blok, goblok zaman ning kandungane mbokem kowe apa kenal alam iku. Yo baik-baik ta. Malah mbokem mangan sambel keluyuran ning ndi itu yo baik-baik. Malah mbokem kadang tutaran bapak bantingi piring kowe yo urip. Artinya kita ini beberapa kali pernah di alam yang kita juga tidak kenal dan tidak bisa mengendalikan alam itu. Rupa-rupanya zaman kowe ning dan ini mulane Pangeran ngelingno wa id antum ajinnatun fi butuni ummahatikum. Mbok yo kowe eling zaman dadi janin ning kandungane mbokmu. Itu artinya kamu pernah di alam yang kamu jelas-jelas berstatus hidup dan berstatus butuh gizi, toh baik-baik saja, paham ya? Mulane kula nak nglepas jenazah sering ngoten. Mbok jenengan rasa kuwatir, bapak jenengan mati untuk dipendem. Tuhan punya reputasi ngelola orang dalam kota. Jadi itu zaman teng napa? Dan jenengan mati udah biasa, aku itu ulama, mati itu tak biasa. Salahnya sampean gak ulama, anggap mati itu tragedi. Oh, betul kan? Biasa. Karena ulama itu logikanya gitu tadi. Makanya saya pernah cerita ngaji di sini, ini ceritanya. Jalaluddin Rumi itu ketika mau meninggal itu murid-muridnya nangis. Ketika murid-muridnya nangis, Jalaluddin Rumi marah-marah. Kalian ini bodoh sekali. Hari yang saya tunggu malah kamu tangisi. Saya ini menderita sekali karena terpisah sama kekasihku. Ini mau ketemu kekasihku malah kamu tangisi, bodoh sekali kamu itu. Jadikan kematianku hari pesta. Akhirnya muridnya do nari. Pertama kali wali mati, muridnya do nari pesta itu jeneng Jalaluddin. Jadi gue pesta takoki, nak takuri guru ketemu sang kekasih. Sampai saya terkenal nama tarian Jalaluddin Rumi. Itu asal usulnya ngoten. Padahal sing do nari Rumi saiki ape mati tuh wedi. Niru narine kok, kula bali wong goblok niru sing gampang tok, paham. Niru narine. Lah ternyata Jalaluddin Rumi begini punya sanad, punya musalsal. Ini ku Rasulullah piyambak sering ngajari doa kita, termasuk Nabi Khidir. Niku termasuk dongane, ya Allah, wa khaira ayyami yauman alqaka. Jadikan hariku paling indah adalah hari saat saya sowan jenengan. Wa khaira ayyami yauman alqaka. Hari terindahku adalah hari saat aku ketemu engkau. Tapi sampean gak dinyali. Hari terindah nyekel duwe, ketemu kekasih, pokoke bangsa goblok-goblok lho, pokoke selera-selera. Ngono kok dadi wali adoh, paham ya? Karena selerane ya kayak orang awam kan itu kan. Artinya kalau awam ngene lho, lonte ku nak entuk dhuwit ya seneng. Wong soleh entuk dhuwit seneng, berarti selerane ta. Lho, tapi nak selera mati gak ngarah wong nakal di selera mati. Iku nak ora wong soleh ora ngarah paham, iki nak kepen selera gak sama paham. Ora terang. Wong entuk dhuwit seneng, wong soleh seneng, wong dolim. Wong ketemu kekasih, wong soleh ya seneng, wong dolim. Mulane jare nak Imam Ghazali nak memprovokasi. Ana ulama kok seneng mangan, ana ulama kok bangga duwe rezeki iku goblok. Pitik ya duwe rezeki, bebek ya duwe napa. Nek jen ulama tenan wali tenan sejauh makna rezekine dekne nggo kekuatan ibadah. Nek sekedar kowe berputasi alhamdulillah aku manganku lancar pitik, mangane jeneng apa? Lancar. Alhamdulillah aku duwe bojo wis lancar pitik luwih lancar. Lho boten cerita. Nak kowe misal alhamdulillah sehat walafiat gajah luwih sehat walafiat tenagane luwih ku. Nak pancen ki ulama tenan sejauh mana semua rezeki kok pangeran dadi energi doa, energi ibadah. Mergo iku sing bedakno kowe ambek kewan, ambek wong dolim. Kowe sak kula sedengan, paham? Sak kula napa sedengan. Ya ora bener teman-teman tapi luwih apik. Maksudnya paling gak roh ya aturan main ngadepi rezeki pangeran napa? Ya sampean roh tak kandhani, kan lumayan. Penting kenapa tugas ulama napa kan? Itu saja. Jadi jangan sampai kamu bangga pada satu rezeki yang istaraka bikum al-bahaim wal hujjah. Rezeki tenang duwe iku wong dolim lah untuk duwe kenapa? Lah anak kowe pancen wong saleh tenan, sejauh mana untuk duwe iku seneng karena ini perangkat kesale. Misale kula nek duwe dereng kulo kitab, pancen kula rumangsa iso maca. Nek ora iso maca ya mbok sedekah apa-apa, nek sing ora iso maca ya ora iso sedekah minimal iku ben gak tomak ning wong liya. Sajane medhit iku cek oleh. Misale ke medhit nggih duwe. Gusti kula niku wis watak kula pun medhit jujur. Ngomongnya mbek pengiran jujur, watak kula napa? Medhit. Tapi sebagaimana saya medhit sama orang lain, saya juga tidak berharap orang lain medhit ke saya. Iku adil. Aja kok dekne medhit ke orang lain tapi wong berharap wong liya lomo mbek dek, iku ngawur. Ambek wong liya mau ngekeki tapi berharap orang liya. Sebenarnya medhit yang adil itu masih bagus. Ya Allah, saya punya uang 1 juta dan saya berat sekali kalau ngasihkan orang. Tapi saya juga jujur, orang lain juga berharap nggak perlu ngasih saya. Itu si apik. Kenapa? Si apik. Buat kula balen. Ya, ini termasuk contoh-contoh tauhid. Paham kula balen malih. Wa ja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi la'allahum yarji'un. Lah niki terus wali-wali riyen nak donga ya man ja'ala amrahu bainal kafi wan nun. Zat sing gawe urusan iku mok bainal kafi napa? Wan nun. Ini maksudnya lafat kun, lafat napa? Misalnya ngeten iki kula contohno. Kan dunia itu menurut ukuran-ukuran discovery maupun ukuran kitab-kitab, umurnya kan pun jutaan tahun. Dan itu pernah tidak ada kita, pernah tidak ada kita. Berarti kita ini pernah mengalami ratusan juta tahun yang nggak ada kita toh baik-baik saja. Kenapa kamu panik ngadepi akhirat alam yang tidak kamu kenal? Misalnya kita mikir, ya, tapi nak tengah akhirat kan iku lho Gus wis tau ono terus sampean kan iso wae mergo aku gelim mlebu neraka. Nak aku apik mlebu swarga, lha aku swarga tan neraka apik berarti jek mukmin. Pangeran nilai apik, berarti saiki iman mbek swarga mbek senajan to pantese mlebu neraka tapi tetep apik. Mergo iman. Pangeran wis seneng saiki apik, wis iman mbek swarga. Lan jenengan tak ijazahi wae nek ape mati aja sampe susah. Iki biasa mawon. Ya bengok-bengok biasa. Mboten niki tenan niku ilmu tuwa. Ya karena itu tadi, kita ini kalau sholat dilatih, anut Nabi Ibrahim, inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Selama ini kita hidup kan baik-baik saja. Kita bisa makan, bisa minum, bisa enjoy, bisa senang, bisa macam-macam. Toh Tuhan yang sama zaman kita hidup, itu Tuhan yang sama zaman kita di AC. Mulanya dari yang ngarang hikam, ya Allah, selama ini saya hidup itu baik-baik saja, saya bisa makan, bisa minum, bisa dapat rezeki. Kenapa saya panik menghadapi akhirat? Toh Tuhannya tetap engkau. Saya pikir perlombaan perilaku engkau tidak berubah drastis. Bagaimana engkau jadi Tuhan yang baik zaman kula teng dunya, saya yakin-yakinnya dia jadi Tuhan yang baik saat saya nopo di akhirat. Nah itu yang ngarang hikam begitu. Dan itu musalsal ila Rasulillah ini dawuh kanjeng Nabi, la yamutanna ahadukum illa wa huwa yusidu dzanna napa billah. Jangan sampai kamu itu mati kecuali dalam keadaan pede husnudzon ning rahmate Allah. Bilal yo duwe dosa, kabeh sahabat duwe dosa, tapi nek mati udah enggak. Dan itu yang ditiru Jalaluddin Rumi. Ketika Bilal mau kapundhut, anak-anaknya nangis. Wah, anak itu jualan duit nangis. Bilal itu suwe-suwe juga. Suwe-suwe napa? Barang nangis Bilal takok. Cung, kenapa nangis? Baca kehilangan jenengan, maksudnya kan sumber dana. Itu seperti anak itu elek. Ini mergawe bapaknya. Dari Bilal, mestinya dia itu seneng. Mereka aku itu seneng ape mati. Gotan nalqal akhibah, kalau ngapal lafate persis ngeten. Gotan nalqal akhibah Muhammad dan wa hizbah. Aku nak mati nang kesusu ketemu Kanjeng Nabi, ketemu para sahabat. Aku ku getun uripku kok suwi. Kanca-kancaku aja mati, aku urung mati. Jadi gotan nalqal akhibah Muhammad dan aku malah seneng nang mati nang ketemu Kanjeng Nabi, nang ketemu bala-balane sinten Kanjeng Nabi. Bagian riwayat gotan nalqal akhibah Muhammad dan wa sahbah. Jadi ulama dulu itu kalau mati ya biasa saja. Cuma akhir-akhir ini banyak ajaran yang anggap mati itu panik. Karena kowe ngamal elek, dosamu akeh. Wong swarga bon neraka tenang ya. Ya salah bapak itu sing panik ya ora umat tok cah kiai inilah panik. Nah carane mikir ngono ya panik kabeh. Lah kula alhamdulillah ora termasuk kiai cara berpikir begitu. Jadi tenang mawon. Bojablek ora tapi luwe apik dibang panik jare kula. Dia wong terpelajar cenderung relatif tidak panik. Kaidah psikologi wong terpelajar relatif tidak panik. Panik itu identik dengan wong kurang apa? Iku kula lho sampean. Paling ndak detik-detik kematian kita yakin wis kodok dari pengiran. Minimal tidak berontak. Minimal tidak apa? Karena kalau kamu berontak dosane dobel-dobel. Wis ning donya nakal, ape dipateni pengiran pro. Malah dobel-dobel. Malah ruwet, malah apa? Paling enggak kali ini Gusti menyerah. Wah. Gusti, wah ini kegiatan kali ini apa? Menyerah itu Wa Umir tu anakku minal muslimin. Kan saya perintahkan wis nyerah rah wis muslim maknane wong sing nyer. Maknane aslam tu wajhi lillah. Maksudnya aku wis nyerahno kabeh ning pengen. Mbok nang ngandel kula, tak ngawur-ngawuri kula. Kula niku jek ulama, ilmune ono sanad. Karena kalau kamu mau mati berontak mergo dosa macam, malah dosa dobel. Iku berontak ning ketentuane. Lha kata ya critane kula cerita. Kula kata cerita teng kitab termasuk teng Musnadul Ahmad. Niku wonten wong ora tau ngamal apik blas. Bareng mlebu neraka dia namin wiridan ya Hanan ya Manan ya Hanan ya Manan. Malaikat itu dianggap, lah, iku wis neraka cek muji pangeran. Iku tuh pangeran tetap puji, wong aku ning neraka salahku dhewe dosaku akeh, nek pangeran tetep ae apik. Ya cuma dene kok aku ning neraka mergo aku nakal, pangeran tetep apik, pangeran tetep puji. Malaikat bingung iki piye? Kan artinya enggak diuntungkan Tuhan kok tetep muji napa? Di depan neraka artinya kan enggak diuntungkan apa? Pangeran diceluk. Malaikat go kawula sing wiridan, kon wiridan di swarga. Yang wiridan di swarga pangeran dicetuk. Fulan, berarti oke wiridan di swarga, tapi itu kudu sama ada orang bar oleh ngentek napa? Neraka. Balik nang sing napa? Neraka. Ndekne balik kiri ning neraka. Bareng balik kiri mlengak den. Lah takok. Kon ning neraka kok mlengak barang ora apa? Jadi ki cerita tek hadis. Kok mlengak barang ora apa? Ya Allah, saya itu tidak pernah terbesit sekalipun. Setiap engkau memberi rahmat lalu engkau cabut, aku mboten nate kepikiran aja. Mboten nate aku kepikiran jenengan elekan. Akhirnya pengiran, ya swarga. Itu ditulis Imam Ghazali, Musnad Ahmad ning gone kitab Husnudzoni Billah. Kitab Husnudzoni napa? Mane kanca-kanca kula niku iri kula. Gus jenengan ngawur payu kula sopan ra payu. Wah, aku kaget suudzon mek pangeran. Aku ngawur lah pede mek pangeran. Gusti pancen desain kula desain rada ngawur ngeten iki. Kula nek mati. Lah kowe sopan meksa. Ana ora sopan kok mari wong salah paham, ora sopan mari malah suudzon ya pangeran. Pangeran boleh aturan. Pangeran ra butuh napa? Nyatane nggih mandi kula. Ngaji ora payu golek rujuk bingung. Merupakan pangeran mboten seneng kawula sing mboten napa husnul. Lah carane husnudzon ngoten niku minimal sampean secara tauhid utuh tak waris. Secara tauhid napa utuh ini kalimatu haqqin 'alaiha nahya. Gusti kula nu ora tau melok-melok blas dalam proses hidup saya ini juga ada pilihan saya. Kula lahir tahun 70 juga ada pilihan saya. Saya jadi warga Indonesia juga ada pilihan saya. Saya sebangsa dengan Azharuddin juga ada pilihan saya. Paham ya? Tapi takdir kula sebangsa dan senegara. Itu tidak pilihan saya, tapi takdir saya dengan dia sedarah dan senegara, meskipun tidak senikmat dia. Tapi ya ridho mawon. Presiden itu kudu ridho. Jadi presiden enak era karuan, dikawal gaji tetap itu kudu ridho dicoba ono sinten? Nazari. Jadi wong marat ya enak era karuan ngopi wis seneng. Besok ngopi wis napa? Seneng turu ning gerdu wis seneng. Dene wong melarat sumpah goblok-goblok wong melarat. Wis melarat kok napa? Mulane kula nggih nate melarat, kula teng 7 tahunan nggih melarat ora tau susah. Nganti saiki mesti susah. Goblok tapi wis melarat kok napa? Kalau kula bangga dadi kiai sing ngaji mung siji loro. Mboten ada kula bangga ngaji wong akeh ngene. Mergo mari kakean ketergantungan. Nek ngaji bangga wong akeh, nek ngaji loro kecewa. Tapi nek ngaji bangga sing ngaji sitok, pokoke Islam, salate madhep ngulon yen pun. Tapi nek bangga jual panggonan putung wong ora ngantuk, dulu wah demen gremeng. Jadi nganggo target minimal sing gampang su. Bojo kula sering tersinggung begitu to. Gusti ora tau ngamuk kula. Aku bayangno dhek bojo pokoke wedok, nek salat tak mulon. Aku ora tau bayangno bojoku ideal, sopan, nek aku teko buka pintu ora tau. Nganti sakniki ngoten. Kula teko bojo kula turu nggih biasa. Kadang toko-toko nggih janggal. Ora buka kesenggak kopi. Nah, turu itu kan ya kopi deh kopi. Dan teko tekane jam piro kena ndang kula terus tekane piro mau cek urip wae. Ya santai. Ya, lalu gak buka sih kan kopi. Ora aku seneng wis teko kowe jam urip wis. Aku ora tau bang bojoku nyambut dia kopi hakon takon ngono. Ora tau blas. Kula bayangno sampean dadi santri kula ora tau kula bayangno sampean hormat kula berlebihan mboten. Ya teko iki dhewe ngaji nggih pun. Ya bayangno menghormati kula berlebihan mboten. Mengane kula gampang syukur mergo tarife minimal wae napa. Dan itu bagus dalam teori agama napa? Bagus sekali. Sangat-sangat bagus. Nang bayangno bojo teko disambut, gekno teh anget banyu digodhogno bagus. Oh ora gowo hasil tarife ngono. Lah nek gowo hasil ke ya karep wong wedok liya blok goblok. Dadi wong lanang iku duwe dua kenaifan. Nek ora gowo hasil narif nemen-nemen ya ora pantes kiri nak. Nek wis sugih ora disele rasane gowo pae repot. Sing bener kaya kula terus diganun. Bareng tangis gak sak jam sebagai kopi bermacam-macam. Kok mboten buka kok seneng. Aku dhek teko roh sampean iki urip wis wenengku gak karuan. Aku delok pertama teng kamar, alhamdulillah bojoku iki. Wah itu tersinggung tenan bojoku karena kan inginnya ya dipuji lho. Dipuji perkara ning mbok anake kiai, mbok ayu pokoke pengen dipuji. Lah kula tarife minimal iku. Ya dan alhamdulillah itu bagus itu. Artinya itu menjadi hubungan saya bagus prospek nih. Sampeyan sing ngakoni nggih monggo itu bagus ya. Tapi sing wedok bojomu yo kena arep kowe urip kok. Tiga teko ora kasih dhuwit, alhamdulillah mas becek utuh. Wah, nek iku jalan wis masyaallah. Makanya saya ketika melarat nggih pun ke rumah santri. Nanti sakniki nggih melarat rumah santri karena tarifnya urip ngono. Jadi cukup mawon dhuwit kula nggih cukup mawon karena tarifnya mau napa? Urip. Coba misalnya tarif saya sarongan BAS sing pira, muka mobil sing pantes lunga nggo pengawal. Wah, lara. Napa? Engko nek lunga misale Gus sepire turu mobile gak ono. Ya turu ngombal ngono. Enggak, sare bar mulai ora ono apa-apa. Ini kalau warai jajan ini penting sekali karena ini supaya tidak meruntuhkan kalimat tauhid. Bahwa Allah itu bisa menggembirakan kita tanpa segala fasilitas itu. Disebut wa annahu wa adhaka wa abka wa annahu wa amata wa ahya. Wa annahu lan sak temne Allah Ta'ala wa ya Allah iku adhaka zat sing maringi guyu. Wa abka lan sing maringi nangis. Allah itu tidak terikat oleh fasilitas untuk uang iso guyu, untuk uang iso nangis. Ayo misalnya bapak-bapak, ibu-ibu, padha sitok wayu sok ganteng, nggo mobil mercy ning mall. Rumangsane kenikmatan tertinggi kok omah mesra. Wareg ning mall sing lanang mulai tertarik untuk bakule, sing wedok mulai tertarik untuk wong macem meriang. Tidak semua yang kamu bayangkan berakhir happy ending. Wong bayangno bojone ku ayu menarik. Wes contoh paling gampang ngeten iki sing kabeh-kabeh sing pacaran. Kowe nek ndek bocah seneng pacar mergo senyume manis nambah wong ramah. Mesti nak jadi bojom pengen ngerti kabeh tanggam yo ramah manis pas. Kabeh wong kok senyum. Tapi sebaliknya, kowe nak jadi bojo prawane judes, anggere wong ra simpati, nek dadi bojo terus jelas. Mergo plati. Tapi wong ini ki ora nyenengno. Iki disebut wa asa antak bahuse Allah wa khairul lakum. Wong judes itu gak nyenengno, tapi prospek kanggo rumah tangga. Mergo aman, gak murahan. Wong ramah iku apik, tapi gak prospek. Pangeran luwe ro di sing prospek di sing ora. Kayak kula ini terkenal Kiai Kotok. Kula ini terkenal Kiai Kotok, terkenal Kiai Kotok. Karena saya ngaji hanya di Bojonegoro dan di sini terkenal Kiai Kotok. Tapi enak, sampean keduman ngaji itu. Lah aku belum pidato sering terakhir. Jadi orang itu jangan berpikir begitu. Mana kalau di bojo judes ya seneng, pokoke kabeh sing ditekir pangeran seneng. Luwih gampang. Bojo judes barokah, iku ora ngarang wali selingkuh diatem. Bojo ramah, wong ra ramah sing diramahi ra kuwe tok, ambek tangga ge napa? Ramah. Suatu saat wong rapati bener ge napa? Ramah iku tanpa masa depan, ngono iku tanpa napa? Mulane pangeran nak ngaji ngono iku. Menusa piye iki bodho, ata antak prawisean. Iku kadang wawa khairul. Kadang sesuatu kamu gak suka tapi itu baik. Itu bojo melarat ya terus, kamu melarat itu gak menarik. Nah gak menarik ora potensi selingkuh. Itu bojo elek itu prospek. Ora ono pintu. Iya, tapi resikone kowe dhewe rapati ini. Lah tapi nak kowe wong agama, sing mbok utamakno kan selamat sangka seling. Prospek-prospek sahabat itu mbok minimal wong kowe kiai ya ngono. Lah kiai kok dewa-dewa ana sahabat ora pati kiai kan ngono. Paham ini ngaji ilmu tua, tapi ini tenan, ini mboten guyon iki tenan. Jadi wa annahu wa adhaka wa abka wa annahu wa amata wah. Kulo nu ngrasakno tenan. Misalnya kulo beto mobil, ini contoh yang mudah saja. Ya namanya bawa mobil itu kalau mau turun-turun, mau berangkat-berangkat, karena mobil kita sendiri. Tapi resiko bawa mobil, misalnya mobilnya regot 1 juta, kan gak mungkin ditanggung 200.000. Kere, bawa mobil 1 juta, tanggung 100.000, napa? Ya, tapi nak kulo sering mutal tentara, ngoten undang. Kadang nggo mobil malah tangune kudu 200.000, ora undang. Kamu sak ketemu wis sugih. Lah bandingane mak-mak sing nggo dhuwit ora cara pirang-pirang. Cek sugih ya, ngumbali sak mobil cek cedeng. Mergo kamu sak ketemu wis akeh, saingane ono sing tanggung 3.000, ono sing 2.000 cek dhuwit cara cek mak-mak bakul iwak waduh. Kudunan dhek dhuwit akeh ya, dhuwit akeh gak dijenengan. Artinya kalau kita seniman, yo ono nek mati dhewe, paham ya? Sampeyan kumpul kula ya nek mati untuk ilmu. Untuk ilmu, untuk wong alim ketemu goblok ana. Engko mulai ning kampung ana nek mati ketemu goblok-goblok kowe sing mlebu. Pokoke syukuri, urip ku napa? Syukuri. Ketemu wong alim yo enak, mau ketemu wong bodho nggih napa? Enak, iki kesempatan mlebu. Dan syukur itu mesti bagus. Syukur mesti napa? Bahkan takwa dengan syukur itu derajatnya tinggi syukur. Malah ning Quran ana ayat fattaqullaha la'allakum tashkurun. Kowe iku takwa ning pangeran ben dadi wong sing syukur. Wong nek wis takwa mesti syukur. Misalnya saya, tarife wong saleh iku ora zina. Wong sing saiki lagi zina nek mati wong wedok sing semlohe sing enak. Mungkin andekan diukur tingkat kenikmatannya, iku jek nikmat wong saleh sing bangga ditetir gak sih? Paham ya? Karena orang soleh bayangno itu naudzubillah. Ternyata ngerti sithik-sithik tapi tetep ya artinya kok ora rasane ya kena dadi sebagai manusia ya napa? Tapi dia lebih bangga mergo ditetir ndak. Wong korupsi 2 miliaran, mungkin nikmati 2 miliaran. Tapi dia nikmati wong soleh sing bangga mergo bersih sangka napa? Iku nak takwa. Lah takwa sing ngenten iki, ditebir gak zina, ditebir gak korupsi, ditebir gak maling. Iku mesti lahirno syukur. Syukur mesti lahir kok takwa. Paham ya? Mulane kula niku pede, dadi kiai niku pede. Misale riyen yo coba do gempa niku pun kathah konser teng kota. Kula ngaji badhe teng gempa ngaji teng iki nggih guyon ora wedi. Lah ya wong sing maksiat wani guyon, sing taat ra wani napa? Guyon awak goblok ping 17. Goblok ping napa? Wong-wong sing maksiat iso seneng, aku sing taat ora iso napa? Kula mboten purun ngaji nangis mboten purun, sing maksiat happy saja kok aku wong saleh. Ini disebut kul bi fadlillah wa bi rahmatih fa bidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Jadi ibadah seneng, ibadah syukur sak dhuwure ibadah ngenes wong nang nganggo kula. Sampeyan senengane kok ibadah ngenes. Pengiran ora mbok warai nek dosa kula kata Gusti sur wis pirsa. Rai kok wis bulan kaya ini. Rai-rai mesum ngoten pun pirsa. Tapi ora usah ngenes temen-temen. Artinya kan ono solusi ini, ora usah ngenes terus tobat kan iso tobat ora bayar. Mulane pengiran dijangkal lu ngasane gak rubah. Terus malah dicurigai, yo dasar mata air buah. Ora usah ngono-ngono. Mun balik mari teng kalimat tauhid. Kula niku kula nggih seneng wonten wali-wali sing tukang wiridan tukang zikir. Tapi saya sebagai ulama seneng nak dadi wong para pangeran lewat jalur qul falillahil hujjatul baligh. Bahwa Allah lah yang bisa menjelaskan hujjah argumentasi ilmiah. Ini itu kalimat tauhid. Dan itu diwariskan Nabi Ibrahim ke para ulama termasuk ke kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini kisah yang nyata ini kula didono. Contoh-contoh ulama yang bisa mementahkan teori ini setan. Mergo berpegang ning gone napa tauhid. Suatu saat Sayyidah Maryam itu hamil. Ketika dia hamil, karena dia itu orang suci, disindir sama tetangga-tetangganya. Hal yanbutu zar'u bi ghairi badrin. Apa mungkin ada tanaman tanpa ada biji sebelumnya? Artinya ana hamil mesti ana unsur spermane wong lanang. Apa jawabannya Sayyidah Maryam? Fama yanbutu hadzal bidr. Lalu biji itu sendiri asalnya dari mana? Kamu kan baru bisa menjelaskan kalau tanaman mesti dari biji. Lalu biji ini dari mana? Coba jelaskan. Mikir, iya ya, biji dewe kan. Coba balen malih. Selama ini orang kan menganggap cerdas berteori. Kalau tanaman pasti dari apa? Biji. Berarti nak Maryam hamil mesti ada bijinya. Rupa-rupanya dihamili wong lanang. Takokane Maryam, lalu biji itu sendiri dari apa? Mikir, wong Yahudi itu mikir. Iya, sing biji to. Ya, nah itu langsung kersane Pangeran. Nggak podo hamil itu ya langsung kersane Pangeran. Terus Allah akhirnya nurun ayat ning angkatane Kanjeng Nabi Muhammad, inna matsala Isa inda wa kamatsali Adam. Orang kalau janggal Maryam duwe anak tanpa bapak, kudune luwih janggal ning Adam, mergo tanpa bapak, tanpa ibu. Padha, kowe nak janggal ning gone baat, tangi sangka kubur, mergo dadi lemah wis hancur lebur. Kudune luwih janggal ning wujudem saiki. Wujudem sing saiki tanpa materi, tanpa napa? Wujud kita yang sekarang minal adamil mahdi. Wujudnya Nabi Adam yang dulu minal adamil mahdi, dari ketiadaan yang murni. Sementara ilangin Nabi Adam saiki wis pernah bermateri. Tentu mengembalikan sesuatu yang pernah bermateri lebih gampang karena ada materinya. Sama-sama mau kalau wujudnya Adam yang dulu. Paham ya? Jadi sini kul falillahil hujjatul. Makanya pernah saya ceritakan di sini, suatu saat jadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku ngendikan, karena beliau orang tauhid ngendikan la adwa wala tiarota. Ora ana penyakit menular, ora ana takhayul, ora ana apa. Wong Yahudi seneng, mergo Muhammad itu nak ketok gobloke seneng. Ana unta gudigen, dijejer unta waras. Lah sing waras malah napa? Gudigen. Orang Yahudi seneng karena ingin mempermalukan teori Kanjeng Nabi nak ora ana penyakit menular. Kanjeng Nabi diundang. Ya Muhammad, kowe jare ora ana penyakit menular. Iki unta gudigen. Tak jejer unta waras, sing waras dadi napa? Gudigen. Berarti penyakit tak menular. Kanjeng Nabi takok. Aku sing tak bakas ora sing kedua, iki lho ketularan sapa? Sing pertama iki lho. Paman akal awal. Ya ora ora masa sini pula. Ini kecerdasan. Ternyata Nabi gak menyoal yang kedua, tapi napa? Lah iya, sing kedua iki ketularan sing pertama ketularan sapa? Pinter ae Muhammad. Mulane kula bolak-balik matur gitu mriki. Santri itu kesalahannya termasuk kesalahannya. Amanahnya Nabi itu banyak yang mewarisi. Sidiknya Nabi banyak yang mewarisi. Tapi kalau fatonahnya Nabi itu jarang. Kecerdasan itu karena biasanya di pondok-pondok lebih diajarkan akhlak sama moral, tapi kecerdasan itu tidak apa diajarkan. Padahal banyak Nabi itu menangnya berdebat sama orang kafir itu karena kecerdasan. Makanya sampai ada ayat qul falillahil hujjatul. Ini kalau contohnya beberapa kecerdasan Nabi. Suatu saat Nabi Ibrahim itu mensifati Tuhan itu ya benar, tapi cara argumentasi kurang meyakinkan. Ketika ditanya Namrud, lalu Tuhan kamu itu siapa kalau tidak menuhankan saya? Rabbiyalladzi yuhyi wa yumiit. Tuhanku itu yang bisa menghidupkan, bisa mematikan. Seperti Namrud mengambil dua tawanan, yang satu dibunuh, yang satu tetap hidup. Aku ora iso ora ngono. Lha iki tak pateni, sing iki tetep urip. Nabi Ibrahim terus ganti. Fa inna wa ya'ti bisamsi minal masyriq fa ati biha minal maghrib. Yo wis nak ambil iku ra mandi ngene, pangeranku iku. Sing nglakokno srengenge ko wetan tuk kulon. Nek kowe pangeran saiki kok kulon wetan. Wah, nek iku yo ora iso lho. Minimal ndak ngaku pangeran, mergo ora iso nglakokno srengenge dari barat ke arah apa? Sama, Nabi Musa juga punya kecerdasan. Nabi Musa mensifati Tuhan itu ya sudah benar, tapi tidak mematikan. Misalnya ketika ditanya Fir'aun, Tuhan kamu itu siapa? Nabi Musa ya bodoh ini jawab, Rabbul Masyriqi wal Maghrib, yang menuhani arah timur dan arah barat. Dari Fir'aun, aku sering mlaku-mlaku. Tarohku mlaku ngetan ya pangerane aku, nak mlaku ngulon ya pangerane aku jare. Ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Aku mlaku sering. Nabi Musa cek pinter. Iku aning bumi, pangeranku ning langit. Fir'aun ora kurang akal. Hei Haman, gaekno piramida. Tak gone mateni pangerane sapa? Musa. Ibni li sarhal la'alli ablughul asbab samawati fa attali'a ila ilahi Musa. Paling gak aku roh pangerane sapa? Cek gak mandi. Mergo muni pangerane langit malah wis cincang. Sinten? Malah ngopet bangun piramida sing dhuwur ape nggo nginceng pangerane sinten? Musa akhirnya nganggo jurus pamungkas. Yang pangerane Buam. Ambek butuh. Rabbukum wa rabbu abaikumul awwal. Yang mengerani Buam lan mengerani buyutem. Sifat ini nampak sederhana karena hanya menyebut mbah mbek buyut. Tapi sak khalayak, pengawal-pengawal Fir'aun malah jadi iman. Iya, nak Fir'aun pangeran baik agak di pangeran, nak pangeran lagi lahir. Jadi itu kata biasa tapi menohok betul. Sehingga saat itu banyak pengawal Fir'aun yang diam-diam napa? Iman. Mergo nak Fir'aun pangeran, buyute ra duwe napa? Karena Tuhan lahir kemudian. Jadi kelihatannya sederhana, tapi punya kecerdasan yang mematikan. Malah matinya Fir'aun kalah malah. Rabbukum wa rabbu abaikumul awwal. Ya nak ngono pangeranku sing pangeran itu buyut-buyut. Langsung sok sinten? Fir'aun langsung apa? Nah ini kecerdasan yang hilang di pesantren. Memang nggak diajarkan. Padahal kalau di kitab Itqan, di beberapa kitab, kita Abu Jadalil Quran itu dibabkan. Ulama dulu itu bahkan punya bab khusus nerangkan dialeknya Quran yang terkait kecerdasan. Nah, saya kan diajari amanah, koperasi ini tidak bocor, paham? Ya bener tapi rada ngawur. Dadane ya itu memang penting, amanah ya penting. Sidik ya napa? Penting. Tapi fatona juga sangat penting. Karena selama ini yang menjaga Islam itu juga kecerdasannya para nabi, para ulama, para awam.